Dikenai wektu tekan sok kapan? Ya, kowe apik ngono kuwi. Ora apik iki serius. Oh iya, iya. Antil dasmu. Iya, iya, iya. Heeh, Gong. Aku nek ngene iki ora iso disepawa. Iya. Mergane ya akeh tenan sing padha seniman-seniman sing pancen do ngarep-arep kepengin pentas, Tru. Iya. Iki kudu suaraku tok lho, Tru. Iki suarane piyai pirang-pirang. Heeh. Sambako, putar dening aku. Mati ora bakal iso dikukup kuandamu. Sempal kuandamu tak tarik nganggo kereta tak ubeng ke alun-alun. Kawulamu blo sorak-sorak kabeh. Do ngerti yen wis padha ngayom karo ratu ing ora duwe kekuatan. Susarman. Aku aja mbok gawe wirang kaya ngene gage. Aku paten ana sisan Susarmo. Yen ming mbok gawe wirang kaya ngene, aku isin. Aku ngrumangsane ratu tuwek pancen ora iso ngayomi. Lah, saiki kowe wis ngaku. Wis ngaku yen to wis ora duwe kekuatan. Bebau ki wetekenmu semplah mergo patine adimu katelune. Dina iki nglakon karamu bedah dening Prabu Susarman, kowe kekeset. Kowe bakal nganggo keset lungguh dampar. Lan bakal tak biawarake ento negara Wirata aku ingkang lenggah keprabon ana ing negara Wirata Prabu Masopati. Ayo minggir dalu-dalan minggir. Wah. Oh, atos tenan. Wah. Oh. Wah.
jagatiningkang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya ya Kresna lakunira Sireng Prasurama miangkan wajanaka dulur Narada kapangya Tegal luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati jagat wasisaning Upadara wayah Bathara jagat Yai Prabu Susarman kagiat sira Yai Prabu ingsun wiji sawetara anangga ana ing jroning bangsal pangrawit nunggu lawan timbalan ingsun Yai Prabu Susarman dalah sinuwun persasat kadidening Entasila ming palawa gabus kumambanging Sila Kresna anggen kula ngrantu dhateng sabda pangandika paduka tuwin timbalan paduka Gusti kula sanata ing Astina Yai Prabu wonten timbalan ana kalodhangan ingkang mirunggan sira Yai ndak aturi supaya nerusake aturi roduk nalika semana ngengingi babagan negara Ngastina lan negara Wirata apa ingkang dadi perkarane aturna marang panjenengan ingsun diweji sembahan kula ingkang sekawit kula sowan wonten negari Ngastina menika namung badhe nyatakaken dhateng ngumandhangipun negari Ngastina ingkang persasat jagat menika ngantos kebrebegen dhateng mandhanging Praja Ngastina pranyata negari ingkang ageng tur inggih agung jebul kawusananipun sasampunipun kula prapta duwin kula sowan wonten negari Ngastina kabar menika kula wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging kababar dados pakarti sak ngertos kula negari wiyar tuwin negari agung tuwin ageng menika namung negari Wirata nanging sareng kula dumugi wonten negari Ngastina jebul nyatanipun antawisipun Wirata lan Ngastina menika dinga bilya tegesipun sami ageng lan agungipun namung mugi antatusna ing kawuningan negari Wirata ingkang kondhang kaloka negari ingkang ageng tuwin agung kala wau sakmangke namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti lire piye dene sira paring utawa matur ingkang kaya mengkono diweji kuncaranipun Praja Wirata menika nalika sugengipun inggih menika Senopati Patih Kencaka Rupa Kenca lan Rajamala. Sareng sakmangke Senopati tetiga menika kala wau sampun pejah. Ngibaratipun negari Wirata menika sampun suwung kadidene bumbung wong-wang upami wonten alindranipun menika Prabu Matswapati sampun ngladuk yuswa. Bebasan kerot ingkang tanpa untu gegadahi kekarepan nanging namung kandhek wonten ing kekarepan kemawon. Sabab sampun kendhatotipun sampun soda karusanipun. Mila wonten panglimbang raos sing manahipun ingkang abdipun Susarman. Negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun menika menawi sakmangke saged tuwin kasembadan ambedah negari Wirata ambanda dhateng nalindring Wirata Prabu Matswapati. Tartemtu jagat gumelar kureping langit menika mboten wonten nalindra tuwin mboten wonten negari ingkang wiyar agung lan agengipun kadi dening negari Ngastina paduka badhe dados nalindra ingkang sinembah dening para nalindra sak jagat menika Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina
Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika Duarining sun Werkudara den kapareng kene Sigra anjujuk danyuang truna Riseksana mangen jali ing jagat Dewa Bathara dene semono iku pertikele Yai Prabu Susarwana dalah naingaken paduka sampun nayogyani menawi dados aturipun ingkang rayipun Susarman nanging piye munggo carane jer Kanjeng Hyang Matswapati kuwi sewa pundenku dhewe Gusti menawi paduka menika badhe anjayang bawana menawi paduka menika badhe mukti kedahipun saged lan wantun nyingkiraken dhateng sinten kemawon mboten ngomongaken sanak kadang mitra kawruh nadyan menika pepunden piyambak menawi badhe ngalang-alangi anggen paduka badhe mukti ngawi Banya Kurawati Mbau Dendha kedah dipun singkiraken mangke kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata sisih ngajeng mangke paduka sakwadya balani Kurawa kula aturi anggepuk negari Wirata saking wingking menawi ngajeng sampun dipun gecak wingking sampun dipun gempur kula kinten boten ngantos suruping surya mangke Wirata sampun wonten pangaos paduka Gusti kula ingkang sira ning Astina Yai Susarman aja kakehan gunem sing tanpa guna kaselak ngono kepengin ngukup negara Wirata wadya Trigarta Budana mengko wadya Astina bakal sumusul non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Susarman Kasiring samirana mrih Om Sekar Gadung Ngas Kandanyo Maweh raras renaning griya Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Kangka nuwun wonten timbalaning adhawuh menapa Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingkang jroning pepanggihan iki panjenengan ingsun nimbali kelawan sawane abdine Si Utari ya kuwi Si Salindri ingkang wigati mung bakal ingsun patrapu pidana ya sabab saka sedane kadangku Yai Kencaka rupa-rupa kenan Rajamala ingkang kabeh mau kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat Wirata jare dipateni karo bojone Salindri kang awujud Gandharwa. Mula raneh yen to negara Wirata tumuli nimbali kelawan Salindri jalaran mokal. Yen to pradata adil negara Wirata bakal matrapi paukuman kelawan
bojone Salindri kang awujud Gandharwa mula wis ora bisa disuli meneh kejaba mung Salindri ingkang kudu nampa pidana saka negara Wirata. Nanging nalika panjenengan ingsun weruh kelawan glibetmu mula tumuli ndak awe anyaket kanggo wonten timbalaning adhawuh sinuwun semban kula. Gandeng sira iku mung lurah pasar nanging baut yen to ulah sesukan dadu. Sadurunge aku masrahake Salindri kelawan Pradata Adil negara ing Wirata marata Gagayu. Ana kalodhangan sithik iki ayo. Laden ana panjenengan ingsun olah sesukan dadu kangka. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Dosa menapa menawi kula wantun andhuwa dhateng kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung ajrih kelawan wisesaning Hyang Mahanasa krana sepisan sesukan dadu menika dados laranganing negari angka kalih. Mboten wonten tiyang ingkang kareming sesukan dadu tumuli gesang mulya menika mboten wonten sabab sampun wonten lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping ingkang pungkasan inggih menika lelampanipun para Pandhawa ingkang kareming sesukan dadu lumawan para Sata Kurawa kapandhiganata ing Astina Prabu Duryudana. Wekasan Pandhawa kecalan negari miwah kecalan Brana Picis Prabeya tuwin negari sakjajanipun. Satemasa mangke manjing wonten telenging wana sinuwun semban kula. Menapa boten paduka ngawuningani dhateng lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping mekaten menika kala wau. Dadya kaca benggala anggen paduka kendel ing kareming sesukan dadu sak mangke monggo sesukan kados mekaten menika kula atri ambucal tebih krana menawi paduka hamberung datanpa petung ing olah sesukan dadu ingkang sepisan badhe nampi welak ing Jawata angka kalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun badhe sinurak ing para kawula teka paduka satunggiling Nalindra ingkang damel pernatan teka paduka piyambak ingkang nerak dhateng pernatan menika piyambak diweji kagyat risangga piranguri nangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering gila tal jagat diwa patro jagat pangestu nggur wah lho ling atase kowe iki ming lurah pasar lah kok malah kowe ngandani karo Ratu Wirata apa mbok anggap Ratu Wirata ki kalah pinter karo derajate lurah pasar kanggo derajat mungkin mengabdi yen kowe nampa dawuh timbalaning Nalindra mesine kuwi dumastuti marang dawuh timbalaning Ratu. Ora usah dadak kowe ngecomang deleming ngandharan-andharan ngendukur. Malah sajake kowe semu ngandhani karo Nalindra Wirata. Apa njaluk ora dawa umurmu kowe dwija kangka? Biak. Ora sangka nonon mekaten Kanjeng Rama mlayu-mlayu dleweran saka pelarapan metuning riwe ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana bilih negari Wirata sakmangke dipun gecak perang dening negari Trigarta kapandhingan Prabu Susarman malah ingkang damel kejot raos sing manahipun ingkang putra pun Praksangka mboten wonten Sinopati Wirata ingkang dipun tantang dening Prabu Susarma. Kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Matswapati ingkang dipun tantang dening Nalindra Trigarta Prabu Susarma. Wel adalah jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Nantang singa baro minggir aja nengke melu melak trajange dhewe Susarman Barat.
Iki sing tak enteni. Nalindra Wirata Prabu Matswapati. Menungso elek kaya kowe Susarman. Kowe jirih getih wedi mati licik pakartimu. Kowe ngecak Pranegara Wirata tanpa mbuang layang penantang. Tegese kowe ratu ingkang meringkus, ratu ingkang ora wani ndodho marang kahanane. Rasa kokean gunung tanpa guna. Iki piwalesku ana ing kene iki. Piwalesku ana ing kene iki. Nalika isih uripe Kencaka rupa-rupa Kencana Jamala, wah gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning Senopati telu kekuatan Wirata wis mati, wis mudhar. Kowe ora duwe kekuatan, kowe ratu tuwek. Kekuatanmu apa? Iki kekuatanku. Aduh. Wah. Mati we. Sambato. Ayo. Gerangan ora tata. Wah. Ora apa-apa. Woi, podar we. Ayo, amuk. Susarman. Ayo, yen pancen kowe satra ingkang utawa Nalindra ingkang wani marang peperangan iki, Julna, aja mbok tingkes kaya ngene. Aja mbok idak dadaku. Ayo Julna, adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu nganti tekaning pati, Prabu Matswapati ora bakal wedi karo kowe. Piye? Muni piye kowe? Wong wis arep kalah kok dadak cerewet ngopo? Kowe tak idak dadamu, kowe ora iso nglawat. Kowe kudu rumangsani ento kuwi ratu tuwek. Kowe iki ratu wis tuwa ora duwe kekuatan. Kowe mbiyen ampuh, kowe mbiyen digdaya negaramu gedhe, negaramu ora ono sing wani nekani, ora ono sing wani bakal ngutik-utik marang negaramu mergo kekuatane Kencaka rupa-rupa Kencana Rajamala. Saiki wong telu kae wis ora ana, bebasan kerut tanpa utu. Kowe singa sing wis ora duwe kekuatan. Kowe bakal tak gawe wirang. Kaya nalika kowe mirang-mirangke Prabu Susarman, duk nalika aku nglamar anakmu Tari, malah aku semene digawe wirang karo adi-adimu kabeh. Kowe sae tak wirang-wirangke ning ngarepe kawulamu men Dawra, yen to Ratu Wirata ora ana nduran duwe kekuatan apa-apa. Wah, mati. Bondo. Bondo tau nak krincung sikilmu tak talekke ana ing mburining kreta. Ngerti yo? Kreta iki arep tak gawa mubeng alun-alun negara Wirata ingkang wis kebak kawula semenake. Men kawulamu padha weruh yen to kuwi Nalindra ingkang ora duwe kekuatan lan ora pantes ngadeg minangka dadi Nalindra sembaning para kawula sak negara Wirata. Mudhar ning mburining kreta mbok ra idep legane adiku kowe. Mati kowe, ayo sampe to. Tremara mangus wamyang ambrengeng kati karunaning kaswase dosang kandha wastratmaja
Lengleng lalu mangulati surya mangrang sang waya. Wah. Barep kakangku. Balawa iya. Teka ning pejagalan kowe ambruk. Oleh pangkone Balawa ning apa? Yayi dadi wruhanamu Dimas. Yen to negara Wirata iki mengko bakale bedah. Bedah sebabe apa? Ketekan mungsuh. Mungsuh saka negara ing Trigarta ya kuwi Prabu Susarman sak wadyabalane. Lan sumurupa Dimas. Dina samengko Nalindraning Wirata Prabu Matswapati wis digawe wirang dening Nalindraning Trigarta. Ditaleni ana ing kreta diseret mubeng alun-alun dadi disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Wigatine barep kakangku tekan pejagalan. Balawa, Awa. ora ana ingkang bisa mitulungi Nalindraning Wirata kejaba mung sira Yayi. Mula wektu dina iki tulungana Balawa supaya kowe mitulungi marang sugenge Nalindraning Wirata. Aku ene negara Wirata kuwi dadi tukang jagal. Tukang jagal mateni kebo sapi. Dadi dhaharaning para ratu-ratu sing ning negara Wirata. Aku dudu wong sing bakal nandangi utawa manjing ana ing peperangan. Aku dudu senopati. Mula yen kowe njaluk tulung karo aku kleru. Balawa, Awa. aku tak takon karo kowe. Kowe saiki mapan ana ing endi? Negara Wirata. Jroning mapan ana ing negara Wirata kuwi sabab saka apa? Nglakoni delikan setahun. Jumbuh karo paukuman sing kudu tak lakoni. Yen ngono tegese saksuwene setahun ingkang meh pundhat iki siadi diayomi dening sapa? Ratu Wirata. Yen ngono Ratu Wirata kuwi apamu? Sesembahku. Wajibe kawula marang sesembahan. Aku kudu iso ngreksa marang sugenge sesembahku lan keluhurane sembahku. Kena ngapa kowe dadi kawula Wirata, ratu Gustimu digawe wirang dening Nalindra liya? Lah kok siadi ora gelem tetulung, siadi ora gelem belani? Yen ngono ora ana rasa tandha matur nuwun jroning atimu marang Kanjeng Hyang Matswapati wis menehi pengayoman lan para Pandhawa nggone nglakoni singidan ning jroning negara Wirata. Yayi, eman temen bebudenmu ingkang sekondang kaluka ngrawitke jejarote ngasem. Nanging tinemune ning jroning paukuman iki wangkot atos atimu kaya dene watu. Wong kang lagi duweni penandang kuwi malah yen perlu kudu tansah tetulung marang sak pepadane supaya bisa enggal pundhat penandange. Ora kok malah atos atimu kaya watu ingkang kaya mengkono mau, ora bakal rampung-rampung penandange Pandhawa. Wah. Ayo, sambato ya, potar dening aku. Mati ora bakal iso dikukup kuwandamu. Sempal-sempal kuwandamu tak tarik nganggo kereta tak ubeng ke alun-alun. Kawulamu bro sorak-sorak kabeh. Do ngerti yen to wis padha ngayom karo ratu ingkang ora duwe kekuatan. Susarman, aku aja mbok gawe wirang kaya ngene gage. Aku paten ana sisan Susarma. Yen ming mbok gawe wirang kaya ngene, aku isin. Aku ngrumangsani ratu tuwek pancen ora iso ngayomi. Lah, saiki kowe wis ngaku, Wis ngaku yen to wis ora duwe kekuatan. Bebau ki wetekenmu semplah merga patine adimu katelune. Dina iki kelakon negaramu bedah dening Prabu Susarman, kowe kekeset. Kowe bakal nganggo keset lungguh dampar lan bakal tak biyawarake ento negara Wirata aku ingkang lenggah keprabon ana ing negara Wirata Prabu Matswapati. Ing Sumangga anggro sesumbar lindhu bumi gonjing
Gumaludha Guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Kocap kacarita. Nalika semanten datan prayitna Sang Prabu Susarman ingkang wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pangantep-antep kumleang wonten ing akasa. Nenggih Sang Balawa ngejloki kretaning Prabu Susarman, kreta ajur sak Prabu Susarman gugur madaning pabaratan. Ayo sambato. Wayangan meneh, Tru. Dalam suasana Covid-19 kok. Kancane do ora mayang kok kowe mayang wae. Mayang ning omahe dhewe ya ora apa-apa to, Rek. Carane wayang Jliman iki didol ora masalah. Aneng sing nuku. Bengi iki pancen ditumbas Karo panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno saka Bekasi, Ketua Pepadi Pusat lenggah ning Bekasi kono. Wis member nek panjenengane iki nimbali. Wis member nek panjenengane iki nanggap. Mergane panjenengane dadi ketua Pepadi Pusat. Dadi nek ana dalang-dalang do mecicil matane ngene iki. Panjenengane iki ora bakal mentolo. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan yatra. Heeh. Gong, Lu kok meneng wae ngopo to? aku lagi mikir Wiyagara Sinden. Oh. Tak hitungi 5 tahun iki aku kapusan, Tru. Wah iya. Wis ora apa-apa ya. Karang jeneng wong iki dhewe-dhewe kok ya. Bayangi nek Asmarandana ora apal lho. Monggo lagi ora mayang pirang sasi to? 3 sasi. Ora apal kebangetan. Ah iya. Nang omah ki do apa ora do gelem sinau. Ah iya, ya wis ora apa-apa. Gong, iki panjenengane Bapak Kondang Haji Kondang Sutrisno nimbali awake dhewe kuwi kejaba awak dhewe ya kon biyawarake kanca-kanca dalang pepadi ana ing daerah-daerah kon sabar, kon ikhlas, kon sing tentrem atine. Ha iya. Pancen ya kudu ngono, kudu sabar, kudu ikhlas. Tur kejaba sabar, kejaba ikhlas. Aja kendhat nggone tansah berinovasi dan berkreasi. Tegese piye carane obah? Mergo ana tetembungan obah ki mamah. Hoi. Nggon aku obah kae mana? Mama. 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 Obah kae mama. Ngono ya? Ha iya. Dilalah awak dhewe iki duwe apa channel YouTube terus iso diluwayangan lumantar streaming. Nah, iki sing kaya ngene iki ya, Tru ya. Iya. Tur rame awake dhewe kanca-kanca dalang ki wis pirang-pirang sing padha duwe channel YouTube kabeh saiki wis padha wayangan. Ki ngene, Tru. Piye? Kejaba aku sadurunge ngaturake panyuwunan-panyuwunan lagu, aku arep takon karo kowe. Takon karo aku perkara apa? Kabar sing tak tampa, Heeh. iki pariwisata wis do dibuka. Wis. Panjen Parangtritis barang wis dibuka. Ora kusuma. Wis. Parangkusuma ya wis dibuka. Oh nggih. Nun sewu. Ki mbok menawa ana pangandikan saka Pak Kondang, monggo Pak, badhe pangandikan menapa ki video call karo aku, Tru. Iya. Selamat. Nggih. Yang penting selalu kita berkarya. Iya. Nggih, Pak. Kon ngeten iki ora usah nyalahne kono kene. Nggih. Moga-moga cepat selesai. Moga-moga bulan depan sudah bisa langsung live. Amin nggih, Pak. Wayangan. Niku bulan depan nek mboten entuk tetep kula nekat mayang kok, Pak Kondang. Nggih, Pak. Nggih, diterusé Mas, monggo terusé. Nggih, matur suwun Pak Kondang nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, iki
Di close up lho, Cah. Oh iki pasuryane Pak Kondang iki. Oh dipateni. Ha iya. Heeh. Parantite wis di papan-papan pariwisata wis dibuka, aku njaluk solusi katur kagem para bapak-bapak pemerintah iki kanca-kanca seni iki sok kapan? Oh ngono ya, Gong. Ah iya. Mergo padha-padha pengumpulan massa, parantite iki ya ngumpulke massa. Iya. Ade pentas ya kudu entuk. Iya. Diknaki wektu tekan sok kapan? Ya, apik ngono kuwi. Ora apik iki serius. Oh iya, iya. Antil dasmu. Iya, iya, iya. Heeh, Gong. Heeh. Aku nek ngene iki ora iso disepawa. Iya. Mergane ya akeh tenan sing padha seniman-seniman sing pancen do ngarep-arep kepengin pentas, Tru. Iya. Iki kudu suaraku tok lho, Tru. Iki suarane piyai pirang-pirang. Heeh. Sing iso dipresani nuwun sewu, sing duwe channel sing rada akeh penontonnya awake dhewe. Mula awake dhewe disuwuni supaya kon ngaturke iki. Sok kapan? Heeh. Ngono lho. Iya, ya pancen bener. Ane nek ana Covid. Covid iki kalahiru kopet. Oh. Kuwi jan trocoh tenan kok. Wis ora urusan. Wong kok ngene kok kon ra entuk. Anggere ngene iki aku ki mbleh pitike tangga barang iki. Ah iya. Nek takoni ilang, jane asline aku sing mbleh. Oh. Kanggo nyuguh kanca-kancake apa? Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Muga-muga ndang menuju normal ya, Gong. Muga-muga menuju normal. Jangan takut. Wis akeh tombo-tombo sing iso ngilangke Covid-19 kuwi. Kaya to. Wis werna-werna apa kae, Tru? Ya, Wis akeh kabar sing membare, wis akeh sing dadi dhewe rasa perlu wedi asal tetep anu wedine iki social distancing. waduh. Kuwi tegese apa? Kuwi tegese dum-duman saka dinas sosial. Jaga jarak. Jaga jarak ki nang bis. Yo. Jaga jarak ki tegese iki antak dhewe iki omong-omongan 2 meter paling ora semeter. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok ora. Heeh, pokoke manut aturan pemerintah ning ya pemerintah aja negake awake dhewe. Manut aturan pemerintah ning pemerintah aja negake awake dhewe. Heeh. Pakaryane dhewe iki seni. Heeh. Seniman ki lek iso entuk duit ning panggung-panggung. Ah iya. Nek pariwisata dibuka ya bener kuwi iso masuki ngenehi apa jenenge biaya kanggo pemerintah daerah sing do duweni tanggung jawab tentang pariwisata. Nek dibuka ngono ya diadili. Iya. Ah dhewe pentas ning pariwisata ya ora masalah ya, Tru. Ah iya. Sing penting iso mangan kabeh. Heeh. Lho piye aku ana sing arep mulih, Tru? Ora kok, ming pindah nggon. Ana layang saka sapa, Gong? Kejaba engko ngaturke lagone kagem Pak Kondang iki ana susulan saka Bapak Oki Wibowo saking Amsterdam utawa Suriname. Nyuwun gendhing rujak jeruk sampun nyawer 1 juta nalika tanggal 31 Mei kemarin. Weh, Keliwatan. Kali Mbak Kesian Drupadi. Pamundutan lagu Setia Tuhu saweran 800.000 sudah masuk 31 kemarin. wah kuwi kapokmu kapan? Wis tagih-tagih ngene iki piye? Tak caosi nek ming tembang aja kuwatir. Apa mau rujak jeruk karo Setia Tuhu. Heeh. Terus ki mau ya ana kakak kelasku nang SMP mbiyen. Ya, Saiki wis dadi juragan buah-buahan. weh. Saiki nyumbang lah auto jenenge iki apa nyawer 2 yuta bengi iki. Ya. Njaluk apa? Njaluk patine gareng. Matan. Kantil jasmu ora. Pateni. Ya omong meneng wae kok. Enak-enak ora. Aku ki mumet tenane. Kowe ngerti ora? Aja kowe ora seneng to karep aku ki walang to. Ah. Iki ora ming warang, gareng ponge tak pangan wis. Gragas tenan kowe. Tak golek orang-orang, hus. Ki ana neh. Heeh. Terus iki aku duweni misi, Truk. Ya, tak aturke sik ya. Ya, aja kesusu. Heeh. Iki ana piyai Jakarta sing wingi rawuh mrene ning aku le omong-omongan 4 meter kok. Ya ora apa-apa. Piyai putri Ya, kagungan bapak ning Jakarta kono jenenge Bapak Ibrahim Muhammad Seno. oh. Jenenge Islam kuwi. Dialah beliau niki wis sepuh, Truk. Heeh. Wis sepuh. Terus kecelakaan neng
Tol. Oh, tol Cikampek. Mbuh Cikampek mbuh Cibubur aku ora ngerti. Nek pokoke kecelakaan ning tol. Heeh. Kecelakaan ning tol. Lah aneh bapak kuwi Bapak Ibrahim Muhammad Sena kuwi iki seneng banget karo wayang. Dilalah sing disenengi ya ming Bagong. Oh. Aku iki pendak-pendak nyetel. Karo seneng lukisan sing disenengi lukisane Pak Nasirun. Pak Nasirun ki sing biyen tau kolaborasi awake dhewe. Betul. Heeh. Neng kene kae. Lah putrane sowan Pak Nasirun nyuwun dibantu karo Pak Nasirun pelukis. Kuwi diparingi lukisan. Kon ngedol. Kon ini dijual, semoga bisa membantu bapakmu. Bocah wedok mau bingung Mbak Imel putrane Pak Ibrahim mau bingung arep ngedolne ndi karena tidak tahu tentang seni. Terus dikasih tahu Pak Nasirun. Ngoso-oso terus ngopo to? Ngene lho, Tru. Iki kan pementasan bersama. Heeh. Iki kan ibaratnya kaya PNS. Ha iya. Gajiannya akhir bulan. Heeh. Pentas bareng ki ya aku ya pentas. Aku ki mang kepala sama kepala meng karo gareng tok aku njur dibagai apa? Lah kowe iso apa? Ki engko meng entek-entekke wektu lho, Kong. Ora apa-apa. Aku kangen ya, Tru. Ya. Nyejak ini. Mundur, dupak raimu. Iya. Nah, yo. Musike. Aku urung ditembange kok wis nggathukke. Aku wong ra strontonane. Urung kapak-kapak wis tak gathukke kok. Mangkene iki rasane ati idung. Rasane idung. Ayo ben kaki kepen kaki waduh jan gupak mblek ya apa leher tundet wes kliwat sak ketukan ora apa-apa ayo dibawani pocong waduh mastere pocong ora menyang ya ora coba pocong tatin ayo tatin iki sekali-sekali nembang pocong ora ming gundul asmara wae gubuk kok gundul yo lali utange lali janjine tembang kampleng tembang kangen kok tembang kampleng ora ya oh nggih matur sembah nuwun minta bawa lagu aja turu sore kaki yang nembang Mbak Tatin oh nggih salam kagem Pak Kondang saka sapa Gong lho kepiye to bos oh iya partisipasi 1,5 juta. Halo Bagong, sehat-sehat Ketua Pemuda Karangkadempel. Sehat Bapak Tumiyono, kula tenggo tanggapanipun. Ya, Pak Tumiyono wis kepareng anu pejene iki atur pasumbang. Oh ya. Booking tanggal 9 Juni Selasa malam Rabu. Nyawer 1 juta gending pepeling Mbak Ika. Siap Pak Tristianto. Tulis Gun. Ya. Tambah meneh tanggapane. Wah, edian ngono. Mbladek aku, Tru. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Ya, Tru? Iya. Wis pokoke kudu tetep sabar. Ning ngendikane Bapak Haji Kondang Sutrisno mau, kejaba awake dhewe kuwi kena dampak Covid-19 iki aja tansah meneng ning berkreasi dalam bentuk apapun, berinovasi, obah rek. Oh, carane ngono. Aja ming nampa manane. Wis meneng ya meneng. Ora gelem piye-piye. Wo lah wis engko ndak kentekan dalan. Mula kudu wani obah, wani berbudidaya lan sak piturute. Nah, ngono aku malah ora kok piye-piye tak fasilitasi terus. Iya. Nek pas wayangan Slimen ora ana acara arep pengen wayangan nang kene entuk ora masalah. Iya. Kanca-kanca saka Ngayuja kuwi monggo. Ya. Ning ya kuwi ya. Wong kok ning ya kuwi ora. Mbah wong ya ora. Sound system tanggung dhewe. Heeh.
mangan tanggung dhewe. Wah, mboyo sing sembada sithik gong padake Sleman. Sembada ora. Kono kabupaten kene perorangan. Ya pancen bener. Rumangsane ora. Ha iya. Truk, dalam rangka penyamaran, iki kok malah ketoke ngarep geger, mburi geger, sajake pancen ngono kok. Ngarep mau ketoke genderane Prabu Susarman saka Trigarta. Tingkes bubar mawon. Ya. Dibantu karo wong pejagalan jenenge Balawa. Balawa iki sapa ya? Ngerti ra? Balawa iki sapa? Balawa iki sapa? Limbat. Utuh. Wong totok mutar kowe. Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Hah? Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Iki rak Raden nyamar kabeh to. Wah, aku wis dadi cobat e. Ha iya. Kowe dadi wong ngemis ning prapatan aku guyu kowe diserempet wong kae. Ayo men ora keterane aku gareng kok ndak tangan Kurawa kok ya. Petro tukang buruh gendong. Ah iya. Aning ketoke kok mburi, alun-alun mburi kok geger aku. Wirata kok kaya ketekan mungsuh meneh. Malah ora pangling kae lho. Wah, aku malah saya deg-deganku gek malah ketunangan. Sebabe apa to? Ndara Werhatnala kok malah kae lho. Dadi kusir-ngusirin Ndara Utara kae maju dhewe mapake kridane musuh. Yo, ditonton ya, Tru. Yo. Lang-lang ing driya mangu-mangungkung. Om. Koncang kanjeng langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur ing Werhatnala wonten dawuh Raden sawangan iki Kyai Garuda Yaksa kreta perang negara Wirata iki dudu kreta bahen-bahen selagi arep munggah ning kreta wae kudu sikil tengen dhisik ingkang mancet sarta kudu nyembah kaping 3 menawi telu makaten monggo Raden Jumbo kan menapa sampun paduka ngendikaaken tuwin kula sampun anyagahi dawuh paduka Raden Utara kula ingkang badhe minangka dados kusiring krata paduka madeg senopati wirang bebarang etasipun paduka menika satriya linairaken wonten ing bumi wutah gedhe ing negari Wirata nanging sabab menapa negari paduka ketekan mengsah teka paduka badhe mlajar manjing wana menawi cara kula luwung angur baya pejah wonten ing peperangan tinimbanganipun dados cacataning para kawula tuwin pinoyok dening para kawula sak negari Wirata ora sakuyan gurem tanpa guna jamba anggep Raden Utara kuwi ora duwe kekendelan manjinga pakusiran aku manjing pagodhongan ing rata ayo papake kridaning mungsuh ora nul saking usulan Sang Werhatnala nalika semanten
wis mandhe Gandhewa nenggih Sang Utara parandiri dupi mulat lampahing prajurit saking negaring Sedina bebasan kaya alun gegulungan katingal miris Sang Raden Utara mandhap saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Ratnala sinandhak wani mestakane den larak kaget kadrakasan putra ing Wirata wau. Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung waladal nggugu karepe dhewe panusmaning jajalanat menungso klambrangan ngatonake kewanen marang putra nata ing Wirata Raden Utara. Aku arep mlayu mbok jambak nganti tiba kalenggak Ratnala. Cetha kowe suwijining abdi ingkang jeleh nyawang gelaring jagat kowe abdi ingkang jireh getih utawa kowe abdi ingkang wanen kalawan Raden Utara. Kowe wani jambak mestakane Raden Utara, apa kira-kira kepengin mati saka tanganing putra Wirata? Raden nyuwun mahapunten. Anggen kula ngrangsang dhateng paduka Raden menika kala wau krana kula ngreksa dhateng kawibawan paduka Raden. Kula aturi mirsani sampun kathah para kawula prajurit ingkang sami kepengin amriksani kridhanipun Raden Utara. Samyan jagekaken bilih negari Wirata menika mangke badhe ayem krana saking paduka anggenipun mangsah wonten ing pabaratan negari badhe tentrem nanging kados menapa kuciwaning para kawula teka Senopati ing dipun jagekaken badhe nguci ring pabaratan tumuntun kula ngreksa dhateng asma paduka Raden ora ngreksa caramu sing kleru kowe ngilani marang putra ing Wirata kowe ngiyas marang putra ing Wirata kowe padha karo ngorek-orek masang pasuryaning putra ing Wirata Raden Utara. Ratnala wonten dawuh. Wektu dina iki ora ana pangapura meneh kanggo kowe. Mula dina iki mapana kowe bakal nawa pidara saka Raden Utara. Prasetyaning manah kula tinimbanganipun kula menika mangke pejah saking asta paduka. Panjenengan boten wonten ingkang rencangi majeng wonten ing Mahabharatan. Samenika ngaten kemawon. Menawi paduka Raden Utara menika ajrih dados senopati panjenengan dados kusiripun kula dados senopatinipun. Piye? Lah kok dadi saya kemewat ucapmu? Saya kewanen ucapmu kaya ngregem jimat keparat kowe Ratnala. Aku kuwi anak ratu, kowe iki mengabdi, kowe iki abdi Langentaya tegese kowe iki guru tukang ngajari joget. Lah kok semune ucapmu saya suwe saya ngilani dadaning putra ing Wirata. Ayo, yen pancen kowe kepengin dadi senopati kena. Ning Langka ana dhisik Senopati Wirata, monggo dipun cobi. Nanging menawi kula saged ngasuraken Raden Utara panjenengan dados kusir kula dados senopatinipun. Kaya ngapa kridhane Ratnala? Waduh, Ratnala. Aku mbok grayang mestakaku kok kaya nganti meh pecah mestakaku. Iki dayane apa? Walah dalah kowe iki mengabdi Langentaya wae lah kok digdayamu ngedap-edapi. Kados pundi Raden? Menapa paduka badhe kepareng
nerasaken anggenipun badhe mengsahken ingkang rayipun abdipun Werhanala. Werhanala, aku culana, aku luwarana nanging padu kedah sagah dados kusir. Piye? Kedah sagah dados kusir. Aku ki anak ratu wonten ing peperangan menika panjenengan kawon. Menawi mboten saged netepi dhateng pangandika tetel kasatriyan jeng andika Raden Utara. Wah, ladal. Yo, aku tak musiri kowe Werhanala. Wah. Ora kosek kowe iki janjane lehmu meguru nendi to? Kula wong salwangsul sampun matur, kula menika tau tate meguru dhateng Raden Janaka saderengipun Raden Janaka seda. Meguru putuku Janaka, inggih kasinggihan mekaten. Ora kowe aja gawe-gawe. Terus buktine apa kok kowe iki iso ngandhake yen kowe iki biyen murid Raden Janaka? Kula aturi lenggah sawetawis wonten mriki. Yata laruta saking kutha Sang Kurakala yen amutusa Sang Sri Werhanala wonten dawuh kowe nggawa pusaka pirang-pirang nek ana sapirangan pusaka ingkang mawa cahya ana jemparing ingkang cucuke kaya dene wujuding sirahing manuk menika pun arda dedali ana pusaka ingkang murup nganti kaya geni menika Brahma Warastra. Ana pusaka ingkang beda rewulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Werhanala wonten dawuh. Kusik to. Iki rak pusakane putuku Janaka kabeh to. Ih kasinggihan mekaten. Saderengipun Raden Janaka seda, kula pinaringan pusaka menika dipun paringaken dhateng kula. Kowe aja goro. Kowe nyolong. Kowe nyolong. Kowe nyolong pusakane putuku Janaka sing wis ora ana. Mbok akokake yen to kowe murid Janaka. Aduh, nyuwun mangapunten. Raden menapa kula dipun paringaken prasaja. Kowe arep prasaja piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, durung mati, dereng. Lah terus putuku Janaka menyang ndi? Nyuwun mangapunten, sakmangke nembe nampi paukuman, namung kemawon tasih sugeng. Raden Janaka sakmangke mapan wonten ing dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi ke bawah wewengkon ngendi? Ke bawah wewengkon. Inggih menika Kadipaten Sakpejagung. Kadipaten Sakpejagung inggih. Ke bawah negara ngendi? Ke bawah negari Caturnetra. Ke bawah negara Caturnetra sik Aduarep Sakpejagung Caturnetra kasinggihan mekaten. Aku ora ngerti lan ora ndungkap kekarepanmu. Eyang, kula trimas paosaken ingkang letela. Kula ingkang wayah pun Janaka. Lah putuku ger. Janaka. Mula. Aku ora kuwagang nandhingi kridamu. Pinter baut nggon mulah kendalining rata. Sarta kowe duwe pusaka pirang-pirang. Janaka kowe ora omong mau-mau. Lah kok dadi kowe dadi mban utawa abdi Langentaya. Netepi paukumaning Kurawa, 12 warsa manjing wana kamyaka setunggal warsa singitan. Kula mboten kenging kadenangan dening Kurawa mila kula lajeng mimba wujuding abdi Langentaya. Nanging kula suwun Kanjeng Eyang kemawon ingkang ngertos sampun ngantos ndangu dhateng Kang Putra kanthi sebatan ingkang wayahipun Janaka. Nanging cekapun Werhanala kemawon krana dereng purna lelampahan menika lan namung nengga sekedhap malih. Sabanjure piye menapa Kanjeng Eyang tasih tida-tida manjing pabaratan? Tak kusiri Werhanala ayo.
suwene ngawat-awati putu-putuku Kurawa maju perang lah kok ana udan jemparing nganti gawe bubar sanganing para sata Kurawa padha nungsang puyang numbuk bentus nggudel bingung laku ning Kurawa. Lah kok dadi iki ana sewijining jemparing ing mesine kena ning dadaning Bisma, lah kok kaya wong sungkem ngaturake sembah kelawan Begawan Bisma. Lah dalah. Wah, lah iya syukur nggih. Hayu rahayu kowe para Pandhawa. Waluh gempar manyar-manyar jeneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Suwene udan jemparing lah kok dadi ana sijining jemparing kang iso ngerok jringgot. Nganti janggutku katon belah tengah kaya ngene. Lele, ya syukur. Ora ana siswa ingkang bisa olah jemparing pintere kaya ngono. Kejaba mung muridku sing tak tresnani. Oh, syukur, Ger, syukur kowe isih padha urip ana ing negara Wirataya. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrum jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Tala wonten dawuh urung kaya ngapa bombong-bombongi wong tuwa bareng nyumurupi surak mawurahan manengker gumuruh surahing para kawling padha nyebutake sarta padha alok yen to paramuka ingkang anemai negara ing Wirata saka mburi. Jare apa bener saka negara Ngastina? Ih, kasinggihan mekaten. Alah dalah. Ngastina ingkang mestine akeh para senopati gegedhuk manggalaning yuda ingkang kabeh mau duweni kasekten ingkang pilih tanding boboting yuda. Lah kok tinemune bubar maut. Padha bali marang negara Ngastina merga saka kridane anakku Utara. Jagat Dewa Bathara ya kaya ngono kuwi, Nggir. Ya kaya ngono kuwi anak ingkang bisa tetepi tetembungan mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Anak ingkang tansah isa njunjung marang asmaning wong tuwa, bombong-bombongi wong tuwa tanpa pepindhan dene akehing senopati saka negara Ngastina kabeh mau bubar merga wedi kelawan kridane anakku si Utara. Mula Raja Mukal yen to jejeg adeging negara Wirata iki pancenen ing pundhake anak-anakku katelune ingkang padha Birawa, Sentosa lair lan batine. Unamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodone dumawaing tawang tuwang sinuwun. Sampun ngantos ing atasipun Paduka menika Nalindra kelintu amedhar pangandikan. Gosik Kanggo wonten dawuh.
Iki rembugane antarane wong tuwa kelawan anak, mongko aku kuwi ratu, anakku kuwi putra Nalindra. Kowe ming derajating lurah pasar, kowe iki ming abdi, ora usah dadak kowe melu-melu perkara iki. Esining manah kula mboten badhe tumut-tumut, namung kula badhe ngleresaken dhateng sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Pangandikaku sing endi? Pangandikaku sing endi sing kleru? Inggih anggen paduka ngalembana dhateng Kang putra Raden Utara. Anginipun sampun kepareng saged ngunduraken wadyabala saking negaring Ngastina. Apa kleru? Wong nyatane ngumandanging swaraning para kawula padha nyebutake nggih bisa ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi anak Gusti Utara. Krana sedaya para kawula menika mboten ngawuningani piyambak. Apa mripatmu weruh? Kok kowe arep benerake marang Prabu Mansawati? Sinuwun, kula nyuwun pangapunten. Ingkang saged ngunduraken mengsah ing negaring Ngastina menika sanes Raden Utara. Nanging ingkang abdinipun ingkang putra Dewi Utari nggih menika pun Werhatnala. Werhatnala ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negaring Ngastina Diwaji Angga. Wonten dawuh, "Gusik, saka penemuku kowe iki wis ora waras." Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Apa to sababe aku nyebut lamun sira kowe wis ora waras sebab nalarmu wis ora mlaku. Werhatnala kuwi wong wandu, lanang ora wadon ora. Lah kowe iso ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi terus petungamu saka ngendi aku tak takon. Petungamu saka ngendi? Inggih. Sedaya kula nyemurupi piyambak sinuwun mila sampun ngantos paduka sak mangke klentu ing pangandikan angalembana dhateng Kang putra. Monggo ingkang putra mboten nindakaken menapa-menapa. Menapa sak mangke mboten lingsem ing atasipun paduka menika pitados dhateng pangandika paduka piyambak ing sejatosipun mboten jumbuh kalian kasunyatan. Iblis lanat pat. Menungso ratatanan panusmaning jajalan sukertaning bawana iblis. Angga wonten dawuh. Ingkang sekawit kowe tau tate elek-elek karo aku bab olah sesukan dadu. Derajatmu ming lurah pasar kowe elek-elek karo Nalindra. Monggo aku menang jenenge bor karo pati uripmu ning negara Wirata. Lah kok dadi kumolancang ucapmu. Nalika semono kowe isih tak wenehi pangapura. Barang saiki kowe nguman-uman karo Prabu Matswapati, kowe ngandhani karo aku apa mbok anggap pinter kowe tinimbangane Matswapati? Upama pinter kowe sing dadi ratu nang Wirata iki dudu aku, nanging diapurmu tak kandhani. Ning merga kekuwatanmu sarta kepinteranmu kuwi winates mula ora ana yen to kowe ming dadi lurah pasar. Kowe iki tukang ngawasi pasar negara Wirata. Ora usah dadak kowe ngawasi marang apa yang tak tindakake. Ora usah dadak kowe migatekake marang apa kang tak tindakake. Inggih. Ayo kemecap. Ayo wangsulan. Apa kowe jeleh nyawang gelaring jagat negara Wirata? Ya. Apa wis jeleh nyawang padanging negara Wirata? Nggih, nyuwun pangapunten sinuwun. Estining manah kula namung ngemutaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sampun ngantos paduka Gusti kula menika sak mangke lingsem krana pangandika paduka piyambak sinuwun. Menungso tatanen diapur kowe. Oh. Oh. Tabuk nganggo paidon pecah sirahmu parat. Salindri wonten maring dawuh sinuwun. Kula wonten paring dawuh. Wis tak kon lunga saka negara Wirata merga kowe dadi jalaran patine adhiku Kencaka rupa-rupa Kenca. Lah kok dadi kowe isih mapan saben-saben negara Wirata. Ayo minggat. Minggat. Uta getih si Kangka kuwi rasa mbok tadhahi. Ming getih wong Papariman Wulandara. Ngibarate kaya dene mung getih jalma wanan. Ayo lunga. Aku wegah nyawang dapurmu sakloron. Minggat ora? Ora minggat tak keprok dampar sirahmu mati kowe. Oh.
boten dawuh. Ngopo nangis? Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Lho. Kowe ora luput, kowe ora kleru. Krana kula mboten ngemutaken datuk paduka Kanjeng Rama. Ora ngelingake bab apa. Mugi dados ing kawuningan. Aturipun kangka menika kala wau sejatosipun sedaya leres. Lho, Gusti to. Bener piye? Krana Ratnala ingkang ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Tara wonten dawuh. Mukal kelakon ento Ratnala ingkang iso ngundurake wadyabala saking negara Ngastina. Wong Wandu kok iso napaki kridane wong Ngastina. Rama. Mugi dados ing kawuningan. Mugi dados ing kawuningan Ratnala menika sanes lare Wandu tuwin sanes abdi Langentaya. Nanging mugi dados ing kawuningan menika ingkang wayahipun Janaka Rama. Piye? Janaka. Waduh mati aku. Wah, Utara. Tara. Lah kok dadi kowe ora kandha mau piye to Tara? Nggih. Ratnala Janaka. Ose. Yen Ratnala Janaka tegese muga-muga kleru. Apa kangka iki mau menika wayah paduka pun Puntadewa. Salindri pun Drupadi. Balawa pun Werkudara. Tripala Dama Granti menika pun Nekula Sedewa. Waduh, mati aku, Pandhawa. Waduh, mati aku. Puntadewa. Salam Diwangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu Umako camrah nyomaratani ing Puntadewa luput kusora disa ditebus dening apa wae ya putu aku njaluk ngapura Kanjeng Eyang mboten dados menapa malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene kula sampun dipun ayomi wonten negari Wirata dene sakmangke sampun pundhat lelampanipun para Pandhawa. Masu ati kakekku ora sah dadak kaya ngono. Wah, kowe ora duwe luput marang Pandhawa, Kanjeng Eyang. Paduka Kanjeng Eyang mboten gadhahi lepat kan para Pandhawa. Nah, aku wis sia-sia karo kakangmu Werkudara, aku wis sia-sia karo adimu. Aku kleru. Mula ora ana ingkang iso nebus luputane Maswapati kejaba. Amung besok aku kudu wani natahake isen-isening negara Wirata. Yen perlu kula warga Wirata marang kamulyane putu-putuku Pandhawa.
Bela dalah, iki Kakang Semar. Kok katon kuru setahun dadi wong buangan. Iya syukur-syukur Semar kene. Wiwit dina iki kowe mapan negara Wirata mangan sing enak turu sing kepenak. Alhamdulillah. Derek remen. Bela dalan ala garing kasinggihan. Kok lambemu ketok garing dereng mimik. Sekono mburi kono ngombe sak tutukmu, nggih. Banyu sumur. Lah. Azem ki. Entek lakone nang kene. Bekti sinuwun. Ya Petruk Mundura, nggih. Kusik. Iki sapa? Kanjeng Eyang. Kula pun nabi manyu Kanjeng Eyang. Ora cawi kok lentuk ember ya nendi. Dikethoki digawe sumping, digawe bentuke kaya ngono. Bagong tak pacul ndasmu. Kanjeng Rama. Ngaturaken bekti kula kunjuk Rama no maling. Sing ora guyon. Ayo gek bubar. Wis Bapak. Majapahit kakekku. Aku ngaturi sembahku katur. Petruk iki Bagong kok ndek sandangan werna-werna. Niku lek gawe setahun nih. Duwe sandangane sapa-sapa niku? Wah, su. Wah, ana sing Wiladara. Wah, Pandhawa timbul atiku seneng merga dilipur dening Ponokawan. Muga-muga pinaringan Bagas kewarasan kabeh ya Pandhawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.